Ayo nduk atur panglipur marang para ingkang lenggah. Lah iya, mumpung digelar wayang kulit komplit. Iki ana pesinden cacah 5 nduk. 5. Alhamdulillah cantik-cantik, ayu-ayu kabeh, enom kabeh, sing paling enom pinggir dhewe nduk. Lah iya. Oh, make dhewe nyelot tuwa ora nyelot isut kok malah nyelot ayu kok nyelot enom kok. Ha iya. Alhamdulillah. Coba iki nduk ya, nduk Yovika sik iki. Monggo ya dispoti ca ben jumeneng. Nah. Ya spoti ca. Selamat malam, Nduk Cahayu. Enggih, wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, wah jan. Suwe ra petuk kok tambah cantik. Alhamdulillah, Masya Allah. Nah. Nduk Yovika. Nggih, pripun Pak Dalang? Ditepungke sik. Menawa piyayi mriki durung tepung kelawan panjenenganmu. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami lenggah, sami rawuh. Nggih. Niki ajaranipun apa, Pak? Mau? Mantu pernikahan. Oh, nggih. Nderek ndedonga nggih Pak Dalang. Nggih, monggo. Kagem temanten. Ndedonga kagem temanten apa, Nduk? Nggih, mugi-mugi temanten menika pinaringan